Di urun piye to mikir urun apa mikirne tanggapan renek mikir urun barang ilah. Maksud aku iki udu ngono lho. Udu apa masane padane togel kowe dudoni. Kowe iki sing bajane nuri iki sing aku ketokne apa? Aku ora ngetokne apa-apa, sing genah ngetokne dhuwit kuwi abah sae nuri ngono lho. Aku trimo nampani. Maksude urun apa ngono lho? Ya ora urun apa-apa to bos ndongakne awake dhewe rong karuan ndongane wong. Heh, yo kleru awakmu. Omongno ta? Kleru ndongane abahe lho. Lho wis lantaran abah iki awake dhewe diparingi rezeki karo sing Maha Kuwasa. Amin. Aku mau ya wis parikan ya parik ana ora apa-apa to. Duduhno kebisananmu. Kula seniman. Kula seniman. Vokal bos aku lho. Wah, swara mah. Nun saya ulas sonten mau sinten sing nembang kok uwalelek sapa nyanyi. Pah pah potonganmu. Astagfirullah. Aku ora tanggung jawab lho, Cil. Sore mung dene penyanyi trio wek-wek sore mung lho. Mboten kuwi tak. Lah, mantun niku lak acara dimulai. Heeh. Gandutan wis sore. Sore nyanyi. Mbak Elisa. Iya. Mudhun Mbak Elisa. Iya. Wis. Iki sing tekan aku ora penak iki. Kok ora penak? Selamat malam ya Mas Garing, Pak Seni ngono. Sere semua pakai E di sini ya. Yo ne yen seni iki ngerti seni. Weh ya. Seni ngerti. Seni. Seni iki nguyu. Mosok dalang kok dalang nguyu. Enggak bisa dipakai yo. Enggak bisa. Kok enggak bisa ya? Alatnya. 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 Iya, wis rasane. Ora sanggu. Wong urip bakal mati. Ya. Kamangka wong mati mesti nggawa sangu. Sangu. Apa sing digegem wong mati? Sing digegem wong mati iki ibadahe, sedakoe, ora iso bawanane urip ning donya. Salah. Lah apa sing digegem? Sing digegem wong mati wis semut digegem ya mati. Jangkrik digegem ya mati. Wo semut, jangkrik, laler digegem ya mati. Ora percaya aku. Nek semut gegemen ora mati. Oh iya ya, Pak. Awakmu ada iso pinter kaya ngono to, Pak? Lho, aku wong cerdas bedhean sing angel pisan le musuh aku, marot tua kowe musuh aku bedhean nganti minggat to. Nyapa to kok marot tua sing minggat lho kok rumahmu. Sebabe opo? Sebabe opo wong mati kok dibuntel mori terus dipocongi dhisik? Karena itu sudah menjadi kok apa ne syariat. Wah, sesosok omong wis dadi syariat omong iki macet-macet. Lha terus sebabe apa wong mati? Wis dadi syariat. Wong mati kok di mesti di Ani, rumah. Apakah kau tidak minum obat diet yang aku berikan? Enggak, Roma takon, Roma takon. Tunggu. Roh. Pengen ngacur tak dipakan berdua. Iyalah.